Siap. Surana pas apa kayak omong tamu wah gantengnya ngerokok wah. Yo kene yo mumpung nganggo jas kok. Biasane ya ora ngono kae ya. Saiki gandeng omong tamu ya ngerokok. Biasane nggo kaos partai Mas. Kemaki sithik ya. Catetan sajroning ati datang luntur saya marang api. Duwe dadi garwan marga leren ning gubuk asmara aku sak jagong gene wong loro jan kok. Akeh sumbangane. Akeh sumbangane kowe ngono tok duit lha aku kelangan. Wedang tentu kei ya mbah cinomane mau ora ngerti karo aku kok. Biar wong gepel tak gak sisan kok. Lek ora umum kok. Ndi?
Yo, nek tahu sik ngelang. Kilo es. Ora apa-apa. Glek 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 glek. Alah. Mbah Bari. Sehat selalu nggih Mbah Bari. Piye, Mbah? Seger. Sehat selalu panjang campur. yuswa. Sakarim apa betul ya? Kok sakarim padha Ora, kok kok. senengane ngarake wong olah-olah iki. Iki guyon ya ora tenanan ya. Alah. Sing rewang ngutung dah. Syukur bisa menang gunung desa Wes, matur nuwun. Matur sembah nuwun Mbah Bari. Janjiku mau nggur 50 lho ya, ora 100 lho ya.